saweri. Soalnya penak toh. Hah? Soalnya penak. Oh, enak apa iki sono apa iki, Mas? Son HS iki sing dirokok HS iki kok. Oh, iki. Kagungane lek to Bogor. HS Audio. Bogorjo. Ora kaya son daerah nggon aku 12 in gek speaker iki bosok suwek ngono. Aku ngemse ngantek kewirangan aku. Piye? Ya muni bapak-bapak ora iso muni blas sik. Lah piye? Nek koyo iki nak bapak-bapak jelas. Ceko ya. Nggon aku iki sone 12 in ya to, mini kompo mereke muni bapak-bapak gak iso. Baprak-baprak ngono iki. Padra merara-mera ari inri. Masri berseramela campur sari sekarat. Ayo nyanyi. Nyanyi. Apa? Caketan. Aku apa kowe? Ya Bu, walah. Iya, sop kene bayar sop. Ya Allah, apa iki? Apa iki? Kurang ya mana ya. Gula kok iki kok. Catetan sajroning kamu tabu ya, Bu? Catetan sajroning ati. Jatan nutur saya berarti. Aku kowe dadi karena
Sawang. Tak lebokno. Apane? Lagune iki lho. Oh iya ya Bu. Karo joget agen gak kaya cagak radio ngono. Aku ket mau joget to. Jogetmu lho batin tok ya Pak ya. Karo goyange ya Dik ya. Masa joget mek ngene-ngene tok. Lho, Ngene kok 350. 350 piye kok? Lah piro? 75 kok. Joget yo ngene-ngene wong wedok iki. Joget tek ngene-ngene tok iki kaya gedang kena angin nek. Ya ben. Jajal apa? Ya joget yo tenanan, joget tok ngene-ngene tok nyanyi-nyanyi nganggo gerakan. Ayo. Cetetan